Oma Wapi mepet Surabaya cedek karo SMP 14 Terminal Benowo. Omahe ready rek yo, siap pindahan yo. Wis, omahe nang mburiku rek yo. Warnane coklat wapi. Wis langsung gak suwe-suwe rek yo, rodok panas soalnya rek. Lah, nang kene iki wis kayak biasae oleh pager permanen, terus nang kono iku ana cendela bulet ngono iku rek yo. Cuma sik UTW yo. Engko pager free teko aku rek yo, kanopi cuma sik durung dipasang. Untuk masalah karpot, mobil-mobil Agia, Yaris sik mod rek yo. Avanza yo sik mod rek. Pas tapak depan wis koyo ngene tali air ngono iku rek yo, warnane apik rek yo coklat ya. Nah, terus nang kene iki ruang tamu outdoor. Cara ngono sampean lek duwe tamu enak rek yo, wis gak usah digawe mlebu menjero ben kekayaanmu gak diireni tanggane atau koncone rek yo. Wis ana wall moldinge, terus lampune wis drop ceiling, lampune down LED. Iki kok kusine almini rek ya, cuma durung dipasang. Loh, apik rek ya, subhanallah. Selawatono rek ya, tak doano sing delok video iki isok tuku omah tahun iki. Amin. Yo dimudahkanlah. Lancar rezekine kabeh yo. Wis full molding, lampune drop ceiling, lampu hias, terus nang kene iku ana cendela permanen dadi omah iki pencahayane apik rek yo. Kamar ana loro. Lah iki kamar pertama area iki kiwir lumayan gede rek yo. Sampe nang kene njaluk gaya apa ae los wis aturan dhewe yo. Lah, pintune sliding nunyu kliyo welut kejukur uli yo. Lah terus nang kene iki kamar kedua. Kamar kedua wis padha yo karo kamar pertama gede yo ana cendela sisan anti pengap. Wapi rek yo zigzag modele. Lah terus nang kene iki dapur sing super gede. Kena gawe masak wong sak RT sik mod rek yo. Loh, gede rek yo. Wis ngel ngene iki kene nggone kompor, magicom, wastafel. Kok sampean karena kono kitchen set tok. Ayo. Apa iki jenenge tandane free teko aku rek yo. Terus nang kene iki ono area laundry room. Cara ngono sampean lek umbah-umbah enak wisan rek yo. Soale nang kono wis tak keran kene pembuangan. Engko ndukur iku fiber rek yo. Wis kayak biasa iku lho. Nah, terus iki kamar mandine. Kamar mandine mau mewah gak kalah mewah karo hotel bintang 15. Klosete wis duduk ya. Kran ready. Kok sampean karek nukono terasune tok ya. Wis ngono ae ya info teko aku. Oh iya, iki ukurane 6,5 kali 10, regane 350 juta nego ndek lokasi ya. Iki lokasi tepatnya ndek Desa Banyurip Pakal Beji PDAM. Cedek karo SMP 14, cedek karo Terminal Benowo. Info lebih lanjut atau mau survei lokasi omai kira yo langsung japri via WA 24 jam siap melayani rek yo. WA naik wis gak usah izin gak usah sungkan. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.